Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Nyarap, guys. Jebret. Roti. Kira roti ini saya nukon yang baik. Jumpa lagi ya, macam ada Dani Selung. Jolah di like, komen, dan subscribe ya, guys. Dan aku semangat. Tambah semangat lagi, bersemangat tambah semangat lagi. Neng omah ge stok makanan ge, stok makanan mie, sayur ge sampai bludak-bludak aku nguasne sampai blenger. Jarene pas kayak kan lockdown diperpanjang, jadi pasar-pasar kan kabeh padha tutup ngono ku, terus sayur-sayuran padha enggak enak. Alah akhire ki yo wis biasa meneh. Kadang ki gawe mumet ngono lho. Wes lah stokin nang omah guys ya, minuman iki apa ku jenenge iki minuman akeh, terus koyo mi gelas iki kebek sampai apa ku jenenge laci-laci iki lemari-lemari sing kedah panganan iki kebek mbledhek. Kulkas iki res ra nek selah dingge wadah sing sayur sing daging kebek neng kono ke aku nguasnya sampai nek. Padahal biasanya kan gak pernah ngono toh guys, biasanya kan kulkas tuh kan cuma di sini minuman toh ngono ke sayuran, gak pernah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Omong tak buktinya ya barangnya berita peraturan lockdown diperpanjang nah, buktinya gak lagi sayuran wis ono apa-apa ono. Bawa mumet. Sampai nyak sayuran atau dimasak ya basa. Ki roti gak enak isine, cuman lumuran bawang tok-tokan lho, cincang bawang cincang. Aku kena ngomong kuali. Gak enak sini. Apa namanya? Beda-beda peraturannya. Hak engko dinaikke peraturannya ngene. Berjalan 1 hari 2 hari gantine. Jajan iso ganti Mbak ya. Mimbau? Oh, mimbau. Oke. Tapi tapi wes penyakit iki ya, wes. Kabeh gak wedi, guys. Enggak wedine piye? Kabeh kena asale. Penyakit iki gak yo ana sing mateni, sing mematikan. Tapi gak kayak sing mbah kolor kae enggak. Nek sing iki mbah Omi iki nyebare cepet. Apile cume ya? Hah? Cume ya? Mau ya. Nyebare cepet. Cuman yo nek sing mati tak cilik-cilik kan sakit itu ulang disompe, ulang vaksin kue, wong tua, pokoknya yang imunik kurang kue. Tapi kebanyakan 50% hampir 70% munggah gelem, kabeh kena.
kabeh kena. Termasuk sing ngomong kena Iwan. Tapi ya aja enggak mungkin iso memungkiri, guys. Saoma kena, adewe enggak kena ya. Koyoke ya. Mujizat banget nek ora kena. Masalahe sak omah. Kayak omah kena kan cilik. Jadi ya. Biyen nah. Tetep kena. Tekawe mbak susu itu ya. Ku ya oke sing kena. Ya muka-muka kabeh diparingi sehat. Sing kena-kena ku gendang mari. Sing murung kena ya muka-muka cek kena. Wis cukup semene ae gendang miber. Diparingi sehat kabeh. Ben normal koyo biyen-biyen meneh. Ben ora nek gonta-ganti bariki penyakit iki bariki penyakit iki. Mengerikan. Mengerikan, guys. Emang sing iki penyakit iki. Akeh wong meninggal yo. Terus golek penghasilan kan iki memang berkurang, guys. Separuh nih. Majikanku dhewe kuwi kantore ya ditutup. Terus cara mono kantor ditutup, terus restoran-restoran itu kan ora kok biasane kok permainan, kok judi-judi ngono kan ora kok biasa. Dadi iki wong kene ya juga akeh sing stres. Nek wong stres, nek wong kene kan ora oleh metu seminggu ngono wis bingung biasane kan hihi ha ngobrol karo kancane ning restoran yang cang ngono tok mangan opo tok ngono, tapi kan dek niku selalu kumpul karo kancane. Iso selalu cerita-cerita. Andalala ya. Ana lockdown, ceritane paling lewat HP ngono. Wah, kalau dek iki aku metu ning teng-teng iki apa kuwi jenenge? Enek wong ala jek enom, guys. Nyekel HP ki iso nguyu-nguyu dhewe tok, iso ngomong-ngomong dhewe. Stres mergo kuwi ngomong-ngomong dhewe. Majikane koncoku yo ngono njogo mbah. Moro-moro ki babone ki dipentung ning restoran kuwi. Jerene dipentung. Mari dipuwentung dase ki untung ora apa-apa lho mbak iki. Cerita karo aku. Dipuwentung, mari dipentung ku dilaporne polisi jare malah dhe'e sing nutuk ki jarene babone sing nganiaya. Enek lah polisi loro teko jarene. Nah, bar mari ngono, polisine didekoki. Kowe nyapo rene? Ora yo wis strese wis parah. Dhewe kowe nyapo rene lah. Enek apa? Ora. Sorry yo, ora nek apa-apa. Padahal dek dhewe sing lapor jare dipentung karo babune kuwi. Padahal sing dipentungi babune. Tapi dek ngomong karo wong dek sing dipentung babune. Aduh. Jadi ki mbake ki ditutuk sak kencenge ngono kuwi. Moro ora ancang-ancang, moro ki tuwuk ditutuk ngono. Tapi dekne berbalik fakta jare niki babune nutuk dek lapor polisi teko lah loro jare. Kan basan teko ngomongi ngono kuwi, nyapa kowe rene. Ora jane arep di anu kok ya wong stres. Ora dianu tapi ki awake ki sehat. Tapi awak sehat tapi pikirane stres. Dadi postur ki ra iso ngono ya, guys. Ora iso. Awak ayu, awak ganteng, awak nur, maksudnya didelok teko njobone ternyata jarwane rusak iki gak mati. Sing ya sing ayu belum tentu wong sing ayu belum tentu wong apik, wong elek belum tentu elek koyo mukae. Wong tatoan belum tentu yo elek.
wong jilbaban ya belum tentu. Wis pokoke iki angel saiki, guys. Kayak kabeh iki saiki iki nggowo apa ya? Kabeh padha nggowo agama sing di arah ning ngono-ngono kuwi nggowo agama nggo apa-apa agama, apa-apa agama diani. Ya karena aku dhewe iki ya aku yus contoh iki kabeh wong sak ayu-ayune apa wong sak tutup-tutupe apa sak ngerti-ngerti yo agama apa yo kuwi tetep enek-eleke, guys. Sak wong elek-eleke apa sak wong bejat-bejate apa yo kuwi tetep enek apike karena wong kuwi mau wong adewe diciptakne enek tangan-tangan yo enek tangan kiwa. Dadi yo menungso ge mau yo enek api ya enak elek, enggak mungkin wong gue mau wong wis jilbaban wis jilbaban merapet erti agama api sak terus sih enggak pasti salah si salah sitike mesti enak elek wong elek koy apa tatoan wong bejato wong malingo wong piye yo ora semuane kuwi elek pasti enak titik api mbuh dari segi mana pasti enak titik api ngono kuwi. Jadi iki wong arep bertutup rapi, arep cadaran, arep kepiye-kepiye kuwi ya amit. Karena didelok dari posture kuwi enggak mungkin wong kuwi mau wong sempurna, enggak enek menungso sing sempurna. Enggak enek menungso sing wong apik kabeh. Kabeh kuwi ya menungso kuwi mau ya enek elek, ya enek apik, enek salah, ya enek bener. Jadi iki penampilan ki enggak iso di nilai dari penampilan. Jadi enggak iso dinilai dari penampilan. Karena aku nyontone enek tangan tengen, yo enek tangan kiwa. Berarti kan ya iki kan tangan tengen untuk sing bekerja, tangan kiwa untuk sing menolong. Carane wis ngono-ngono dadi ya enek apik yo enek elek, enek lemah yo enek sing kuat. Kok ngono kuwi. Ana yo ya amete dibilang koyo pernah aku pernah ngalami ya amit wae. Aku pernah ngalami liburan zaman semono urung enek corona-corona aja. Tapi zaman semono ki aku liburan Hong Kong iki, guys. Hong Kong ki khusus wong Indonesia ki terkenal dalam segi wong lesbian koyo ngono kuwi. Biyen zaman semono. Koyo ngono. Cuman dengan tahun kesini, tahun kesini, tahun kesini, tahun kesini berfashion lah dengan jilbaban. Jilbaban iku yo enek sing yo yo enggak semuane yo amit aku sing tak critani iki sing pernah tak alami. Kuwi sing tak pernah tak alami kuwi nganu. Aku ki ning kos WP aku nggawa tas gendong. Nggawa tas gendong. Nah nek blak nek kos WB kan nek lampu merah kekon antrine desel-deselan zaman semono urung enek corona-corona ngono-ngono kan antrine desel-deselan kek kos WB ku kan bertemune antara BMI-BMI sing teko ndi kan bertemune ndek situ kan. Dadi iki anu guys, apa ku jenenge ruame dan aku nyangkleng tas gendong ki. Tas gendongku ki meleweh-meleweh selerekane. Nah, ndek belakangku aku yo enggak ngerti lah wong. Mbiyen kan aku gendonge ngene nak saiki kan aku gendonge ndek ngarep. Mbiyen aku gendonge ndek mburi ngono. Terus mari ngono ki saking wong akeh kan aku enggak ngerti. Enggak ngerti. Dan di situ apa ku jenenge tasku ku wis meleweh-meleweh untung jenenge cek rezeki ya cek rezeki kuwi aku ki bar gajian zaman semono bar gajian gajine cek 3470 zaman semono gajine jan 3470 terus apa ku jenenge enek lah siji mbak iki ngejar aku mbak ngejar aku atas anu selera kamu nganu dok selera kamu buka anu ya tak delok bae ki ndek mburiku ki mau ki ndek mburiku ki enek wong jilbaban rat jilbaban ruput pokoke cadaran keruput pokoke ra ketok gor ketok motone tok ngono kae dadi ki sing kludunge sing sak dengkul-dengkul ngono kae pokoke sing kludunge gedhe-gedhe ngono kae. Nah kuwi sing ning wong ning mburiku kuwi mau. Nah
Mbak sing ning mburi kuwi mau koyo ngerti darani Mbak sing ning mburi kuwi mau cah kuwi kuwi mau kuwi kancaku. Padahal aku ndek situ dhewean. Aku dhewean mangkat ning kosebe kuwi dhewean. Mbak kuwi mau mikire Mbak sing ngomongi aku slerekane bolong kuwi mau buka kuwi mau darani wong sing cadaran kuwi mau kancaku. Lah kok wis beda. Lah Mbak kuwi anu kok slere kamu tak buka. Anu kae malu Mbak sing anu tak kejar lah sing Mbak kuwi mau. Mbak sing cadaran kuwi mau tak kejar. Nah ndek situ dikejar ning kono ayo kejar karo Mbak sing kayak ngerti aku kuwi mau, ibu-ibu kuwi mau. Nah di situ tak tekoki. Anu sampean buka selerakanku ya. Jawabane enggak, tapi di situ urung aduh dek, guys. Tapi ben aku wong jahat tak rekam, tapi enggak ben kan. Apa ku jenenge? Sampean anu selerakanku ya ndelalah Mbak kuwi mungkin ngerti dengan dek dewe ngerti darani dek ini memang dek koncoku. Jadi mbakku mau bener iya ngene-ngene. Akhirnya dompetku dibalekne, guys. Dompetku dibalekne dek iki janji aja domongne sapa-sapa ya ndok aku ki ngene iki jarene tak tekok kok sampean wis bang piro ngene iki. Jarene wis bang 7 ngono kuwi. Dan kejadiane ngono kuwi dek ning juko apa ku jenenge? Juko dompet nduk duwite sak isine dompet nak enek isi sak is apa misale KTP apa-apa KTP diugel-ugel digua dan dompete kuwi digua ning tong sampah kaya ngono kuwi pengakuane dekne. Ya tetek ngapa kok sampean koyo ngene iki Mbak aku nebu ngono kuwi. Lah masa sampean ngene iki dadi iki gak ketok guys dadi tangan ki mau ki arep mbrawah ning iki gak ketok karena kludunge gowedi. Kludunge dek gowedi. Jadi ini dek ini terlilit utang bank. Jadi dek ini mau enggak mau dek ini berbuat sing koyok ngono kuwi. Jadi dek wis ping 7 aku sing mangsa ke-8 alhamdulillah ijik kersane ngalah ijik rezekiku aku dikei ngerti karo Mbak sing mburi kuwi mau. Jadi terus apa ku jenengi Mbak sing ibu-ibu kuwi mau ngomong ngono kuwi sampe nak dipoto tenan mboge weden-weden apa karo Mbak kuwi ku di anu gak ngerti aku. Tapi kan aku gak rombak kowe gak kenal. Lha tak foto kowe. Pokoke engko nak pamane enak wong bakami meneh anu. Ku tak goleki iki tak foto kowe. Dadi mbakku iki dipoto. Jarane wis aku sumpah aku janji aku gak ngene meneh aku wis ngene-ngene. Terus mbakku mau aku kan iso part time. Bahkan iso ngene nyapa ya dadak nyolong. Pakaianmu koyo ngono cadaran kok koyo nyolong ngono kowe. Ada makanya dari situ aku ke iso menilai maksudnya ki jangan dipandang dari jobo nih kan nak wong kue nak pamane wong sing gak ngerti nyawang mbak sing kludungan rapet cadaran gue kan wong mandang edek nih wong ngerti agomo kabe kan tertutup ternyata tutupan itu mau tinggi nyolong ya semuanya kue guys ceritanya. Jadi jangan memandang orang di sebelah mata. Wong ganteng, wong ayu ki pasti enek cacate, enek eleke. Wong elek ki mau ya tetep enek apike. Wis intine menungso ki ora enek sing sempurna. Enek apik ya enek elek, enek salah ya enek bener. Kayak gitu. Ya wis cukup sekian ngono dhisik. Aku arep njemur baju. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.